Nggih, kula tak ngapunten nggih, kula ngrepoti dale panjenengan. Mboten ngrepoti ya. Nggih, mboten ngrepoti. Nggih, ngeten nggih kula tak riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Waalaikumsalam. Niki kan kula pikantuk amanah saking hamba Allah sing sakmangke wonten Arab. Bagi rezeki nggih. Niki kan panjenengan wonten sembako, wonten beras, minyak, mie, niki umami. Nggih. Dan niki kangge panjenengan asmane jenengan Mbak sinten? Surati. Mbak Surati. Mbak Surati. Niki panjenengan pikantuk rezeki kalih atus, mugi-mugi saged nggih tambahan modal jenengan dagang nggih Mbak. Mugi panjenengan sehat selalu. Nggih. Kula ndiwowi ajeng mriki niku engko nek aku rondo awan mesti jenengan pun budal dodol. Nggih kula sabar jam 12 niku. Nggih, nek budal. Niki mungkin jenengan napa mawon sing dibeto? Enten kerupuk Sandaria napa mboten? Mboten. Prei, pun telas. Gendare tapi tesih. Nggih, senengane niki kerupuk Sandaria niku. Niki ada kan rempong ora wis. Oh, jenengan Mbak Surati nggih. Surati. Jadi Mbak Surati iki Mbak Yumarni pemirsa. Jadi tiap hari yo dodolan enten sego jagung, enten betiti, enten sego goreng. Enten sego goreng apa? Nggih jagung. Sego goreng sego jagung. Nggih, niku ditumi. Lah niku enten kacang jeneng badhe damel napa pecel? Mboten, digawe niku le. Payek. Diduk-iduk, digoreng. Oh, nggih enten niku kacang ijo, kacang tunggak. Goreng pun payek. Jenengan ditinggal bapaknya pun enten pinten tahun, Mbak? Sedoso. Sedoso niki. 10 tahun. Sedoso. Nek kula 30 pun enten. 30 tahun. Nggih. Bojone kula. Nggih pun mboten enten niat pengen anu napa semah meleh. Mboten. Kula mboten anu ngoten Bu, kula pun sanjang kalih bapake nggih. Aku nek mbok tinggal gak kudu kawin lagi. Betul aku. Aja, omah-omah mbak aku. Anak-anakku mboten asal. Oh, kula tesih akas nika nggih. Teng Merak. Jakarta nggih. Ditari wong kono. Piye nduk oleh? Aja mbok, aja wong kuwi bojone akeh. Aku terus aku wis janji karo bojoku ndek kae. Aku gak nek mbok tinggal moh kawin aku. Ngombe wedang dipangan dhewe. Nyambut dipangan dhewe. Nggih, Mbak Allah niki sampun kula sampaikan nggih amanah saking panjenengan iki. Napa sembakone kalih anune nggih sampun. Nggih kula tak langsung pamit. Nggih, nggih budal jam 12. Nggih. Jogi jam 12 nggih. Niki Bu kula arisan PWRI. Nggih, nggih. Biasane kan sing tukang napa niku buke. Anu kok nek Mbak Yune anu Yumarni liwat aku pengen sego jagung ngoten. Lha mesti gawe. Sing tedo barang. Oke, tapi niki Bu itu sik arisan PWRI wangsule nggih paling jam 7:00 Mbak. Paling nggih bijing-bijing menawi lho wong. Aku ki ku arisan. Ngoten nggih PWRI tiang pensiunan ngoten niku lho matur. Kantor pedane. Nggih. Galur. Nggih antar suwun. Lah ditengelane wagi. Sampai kangen. Lah ya ya. Lah dina tak anu terus. Nggih, nggih. Iki lho nggih disetel aku. Niki sing bahan apa, Mbak? Niki. Oh, bedhedhing. Walah tesih anget-anget. Nggih, nggih. Oh, nggih, nggih. Pinten Mbak ngeten niki mangken? Nyaden. Wong nggih mari wageng kok, Mbak. Oh, iki bedhidhine pemirsa. Sing nika bahan apa, Mbak? Niki tiwul. Tiwul dereng dibunteli. Tiwul dereng dibunteli. Mengke terus jan kanton nyukani parutan klapa ngoten nggih. Nggih. Tiwul pemirsa. Wah, iki suwedep iki. Lah kula mboten wonten iki. Parut anu sing. Oh nggih parute mesin kok nggih. Ngoten adike. Ora wani. Nggih nggih nggih. Nggih pun monggo selamat beraktivitas nggih Mbak. Semangat sehat selalu nggih. Monggo matur suwun. Assalamualaikum. Nggih ayo ta. Nggih.
Nggih sami-sami. Bu, aku tak gak entuk rezeki ya Bu. Nek Repa tak iso entuk aku tak gak Ya tidak boleh iri dengan rezeki orang lain. Kabeh ki wis diatur, Dok. Lah memang Reva dapat rezeki kok, ya kita harus mensupport, kita juga harus ikut bahagia, harus bilang alhamdulillah Reva entuk rezeki. Ya ngono. Intan pengen entuk rezeki? Nah, wis nyah ki, duduk sing apik, duduk. Tapi kan duit ibu gak duit aku kan punya duitku sendiri. Lah iya, Intan kan jare pengen entuk rezeki, gara-gara Reva ya entuk rezekinya. Ki Intan ya dapat rezeki, duduk ah. Ya. Makasih. Nah, Intan dapat rezeki pemirsa dari ibu. Soalnya kan memang Mbak Jessica bar njaluk kerokan, tak keroki pemirsa, awake kudu loro tuh masuk angin. Bu, kula nyon kerokan, Bu. Kula nyon masuk angin. Apa ku jenenge? Bu, glegek terus. Jarene Mbak Jessica regane mang piro, Bu? Karaoke ada yang 1 juta ya ada, 1.200.000 ya ada. Sing ora sak gede-gede, sing bentuke sak tas, sing koyo biasane ibu nggo ngaji kuwi lho. Sing anak sing geret-geret ngene. Iya koyo geret tas ngono kuwi to. Sik sabar ya. Ibu kan dari kemarin kan insyaallah tan iki jek enek Pak Tukang ya. Ning omahku ki. Iya rezekine ya rezekine Intan saat ini kan ijek dinggo dandani pawon dhisik. Iki nek pengen tumbas roke-roke ya kudu ngenteni neh rezeki kudune sabar. Kok aku ngomong insyaallah ya Duk Tan. Insyaallah neh mesti engko ora sida. Insyaallah gak sida. Insyaallah sida ya. Wong nggo kebahagiaane Intan kok dinggo menyenengkan Intan kok ibarat dinggo nyetel iku lho Tunda Mani nggone Mas Dian. Lagu nggone Mas Dian. Lagu Sela on Seven. Iya, Sela. Westlife, Ganen Rose, terus ane di bola matamu. Pemirsa kuwi sapa leh kuwi? Lagune Mas Kris. Jambrut. Engkau di sana, aku di sini. Terbentang jarak. Piye ya pemirsa? Lali aku. Nek sing slang ngene, balikin, balikin. Ngono kuwi. Aku saiki duwe. Sela Seven. Iwan Fals ngono-ngono kuwi. Intan saiki nek kok melu-melu Mas Dian. Iya, terok-terok. Ya, wis dapat rezeki saka ibu ya. Cus. Dadi Repa untuk rezeki kok. Bu, Repa untuk rezeki. Lah Intan ki sekarang ya dapat rezeki dari ibu, ya toh. Ibu ya rezekine ya dari pemirsa atas izin Allah, pemirsa mersani konten. Nah, terus untuk rezekine dadi nggo Intan. Nah, ya ngono. Nah, oke, selalu semangat. Iya, semangat. Cus. Hati-hati, Dok, hati-hati. Duh, piye kuwi? Kok iso bopi iki lho? Bopi iki kebo karo sapi ora padha kanan kiri. Loh, iya sama-sama, Dok. Ngono kok. Iya wis hati-hati. Oh, Pak Silo berangkat kerja. Urung, minggu dijaluki tulung karo Mbak Ayu. Mbak Ayu sing tak tumbasi material ku lho. Hati-hati. Ya. Panasnya ter alhamdulillah ya pemirsa. Bayi sudah datang. Bayi dapat jajan apa bayi? Nggak dapat nih. Oh hari ini libur jajannya. Iki pecel Dok. Nama murah berapa? Ibu Dewi yang duwe entang juga ada. Iki kan ndak doyan ini apa? Selada air. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Nang kono dhewe ndok enak. Bisa. Ndang juga dhewe. Jenengan tumbas pecelan keng pundi niki wau? Pangen. Papat 28. Sawan iki, Mbak. Halo bubuk, Nduk. Lho, Dhewe pas. selada air sampean godhog Ya sik turu. Sapa? sementik banyu. Ini kono Repa. Mboten Mbak. dateng wingking kok, Bu. Ini kono ning. Juga Mbak, pokoknya nunggu. Juga isa-isa. Kan roh. Astagfirullahaladzim. Paling ono sabar ya Allah.
Intan yo napa? Kula awet urip panjang umur. Amin. Rasakno ya Allah. Doai bagus-bagus. Ya, amin. Panjang umur Tan. berwaras. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan bohong. Dek mau urung berdoa bilang wis berdoa. Empun, dalam hati berdoa nem. Iya. Tanahnya Pak nonggon ibu kan. Pak nonggon ibu saiki tas. Nduk, Tan, ditimbali Mbah Yi lho didengerin. Lupane jojo abang apa. Juga ana, Nduk. Kuning-kuning saiki kok tak kei tas bulan. Pripun Mbah Yi rencanane jenengan? Rencana piye? Sias. Lah sios ning wong sing ning omah kabeh turu mapel mangan. Lho kan sore iki saged to Mbah Yi jam-jam 4. Pengen healing-healing gitu. Tapi Pak Owong ngangge seragam Ibu. Lek ngajak Pak Owong nggih mboten saged le. Iya. Mendhetke Mbah Yi. Iki napa Mbak Sikilem? Sakit, Duk. Disuwun, Duk, sikile Bunda mbek sembuh. Nama sego. Intan nek dijak ngomong anu Mbah Yi perhatikan ah, Duk, aja ngono ah. Mana sikil? Tantangan Nduk. Malah fokus sikil lho. Ngeri kok ya. Pancen nganu Mbah Yi, Intan iku nek bertanya, dereng dijawab diuber terus. Iki cantangan Nduk jenenge. Sakit, Bunda Dewi iki sakit, Duk. Aku tak nyanyi. Empun didhahar mawon sedaya mboten napa-napa. Mengke anu Bu, kula tesih gadah kering tempe. Ini sambel iki lho. Lho, nggih to. Ayo tak rene tak dulang. Waduh, nggih pun nek ditulang aku tak Intan sing gelem nyekeli HP. Ya wis tak kene tripod Mbah Yi, kula tripodane mawon. Nggih to sih nggih. Dewe, jenengan sinten sing ngedoli? Bagi bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Amit ya. Amit rapopo. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Aku yo nek. Ya. Ya ora. Piye gitu ora kan gonem. Niki lebih makluk, lebih enak, Bu. Lebih piye? Bisa bungkus pira pun. Wes krasa nggih. Enak Ibu yo. Wes krasa. Kita mau nih ngomong satu deh kapol yang parah yang mau beri jadi juga. Besok ben ditukok Mbak Yi nek. Malah kok ini. Mau nyodok kakak ini nih an. Sambel nek. Sambel aja. Sambel aja yun. Nek tiketnya. Kayak sayurane cek ora. Sayurannya cek golek sayuran. Kok golek sayuran. Sambel aja. Gitu ya. Tak enak ya? Minta kumpul satu. Ih, akangnya tulangnya disangkas, dan besok iku kalau untuk ke anu sayur neh ya, jerno neh Mbak ya. Kok tambah sayuran ngene Mbak Nana mah dijak, Dok. Lah ya, kok tak jerno neh. Ada sambel pesen ngono. Kita ngene. Tok kontan ning Mbah, Mbah. Makan kau tadi itu, Ning ndi? Wahyu bening, Oh, Wahyu bening, Cetek geni. petek geni. Maaf pemirsa yang ngomong. sak Bu. Buangan tadi yo. Cetek geni jadi banyu. Tapi kok sore ya nek beradus sama. Ya. sesre jadi banyu moto. Gak apa-apa, penting Banyu langit. banyu langit, Banyu macan sesuai Banyu dengan langit itu nyanyian loh pemirsa. Ini nama aku. Entak rupanya. Karo Mbak Sun dikene nake. Sesuk tak jak nang Bluro ya dhek nyanyi ya jenengan. Aku mau Mbak Sun nang bocah Bluro nek nyanyine ning kene gelem ning Kecamatan Sambong. Ini tak ada kosan. Hah? Enggak. Dari PWRI. Ini punya sapa? Terusan hadiahnya gede deh. Sepeda kaya Enak, ngene nari. Mau aku Pak untuk sepeda kaya sepeda saiki wis ilang kene diparake aku. Loh, jenengan nanti lagi Tahu sepeda. saya didol Ya Allah, khusus Mbak, ini. bolong babah. Oh, nggih ibu nggih, Abang. Didol Bang Udin 20.000 pas sampe punika. Wah, pokoknya biyen didol Bang Udin nilainya kowe. Sik tak jupuk nang ndi bayi. Kayak tuh aspek tak jat langsung besok Mbak. Biasanya tak kono. Jenenge doorpress. Terus Kan tok surprise deh. Kan kursi nuku kon dirayani. Dan aku langsung untuk sepeda ayo langsung diceluk Pak Bupati ya. Wah, ngerinya. Nomor 61. Ya iki. Monggo bagi betul ngapi aku ngapi ya. Mulai Bu. Terus untuk sepeda wis wis sarep. Warep bayi permangan. Enak yo Mbak ngene ya. Permangan ambek bakso. Iki kok iso So tanggal Mang. 24 bisa bakso. Nah aku gelem. Ugal.
kon nganggo seragam PWRI kon sepatunan sikile Cincin ngarep. ngarep aku mah reso Dibuntel oke sikile. Pokoknya kon buntel sikile ngono tapi aku mah ngene. Nek aku nyanyi gelem, Mbak, lagune apa? Jenenge Podang Kuning kan rajane Podang Kuning ngene ngono. Podang kuning, kunine. Jadi bahasa Raja Podang Kuning ngono. Aku Pak Bupati saya mau mengeluarkan Raja Podang Kuning dari Sambong ngono. Ini Pak Bambang Nek wedok ya ratu. Ratu Pak Bambang entuk dhuwit 50.000. Oh, bukune bayi. Nyanyi Podang Kuning ora godak, sepatu wis bar iki dhuwit 50.000 karo Pak Bupati. Sing ngakon sapa busis rambut jak sing muni ngono tulis Reni. Jenengan tak gawani HP kok ngonten. Nah aku gelem budal wong aku sikilku loro ngene iki aku bebasun ngene. Ya deh ya Ratu Podang Kuning esuk iki jenengan. Mboten apa-apa ngeder-ngeder lah, ngoten kok Basun. Basun. Bu, ini Bu gede-gede. Hari tanggal 24 kuwi ya. Setak. Ning Bluro jalan-jalan teko alun-alun jalan ngarep kuwi terus pembagian Durpres terusan dari kecamatan pokoknya lagune cuma satu tok lagu pilihan Podang Kuning kuwi semuanya sak kabupaten kuwi lagune kuwi Podang Kuning. aku gak usah ngapalno pertama piye Podang Kuning. esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran golek sing tak sayang mupeng pijer anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kanyayang kleang-kleang dheweke mecok ning ngepang kancangan tak rindik saka kaduan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan Ngoten ta. elak kae tak suwun mbok aja ngece Podang Kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen kelakon nyawang slirane aja gampang atiku keliang-liang ngasih podang ngandutut ati kepranan ora kepati satu alah protol pemirsa aduh tapi sesuk kudu ngapalno pemirsa karena itu tinggal satu bait Podang Kuning satu bait pokoknya pemirsa doakan besok bayi mau lomba di kabupaten untuk mewakili PWRI Sambong Judulnya Podang Kuning. Pemirsa ya alhamdulillah gimana wis sereten bayi dadi entek suaranya nek kok ngetes langsung malah ngetes ning gone kumis yun Bakso kumis? iya Lha jadi bedaan bakso kumis. bar mangan kremes Ayam Jawa. kumis gak sida ning klothok gak sida ning gone bupos gak sida ning gone mbahwe sindre iki wong sampeyan sadok dhuwur no ambek yo dhuwur ya sindre ya Cilik. nek cilik alae Jenenge Medika. lah mong aku kok sing lihat tak topek iki Medika Medika Sandi. yo yo Medika sampe yo dhuwur nek cilik ngono ya raine bare ya Tapi kalau sama Jele, Ijek sering ketemu. Terus putrane Buartono pecel langganane make. Kuwi yo kancane Dik Tiwi. Sing lanang dekane nek teng mriki dadi petugas. kuwi yo kanca SMA padha Petugas iki lho dianu pemilu. salah yo Dan Andutut ati kepranan. wes sambungan wes sambungane iki. Sayun Saya dodok tak janani sun pi
puluting be. Mbok Rara. Oh iya iku mang lho yen kuwi lho. Tajanani sun pikat puluting. 24 Juli. Juni napa Juli? Juli. Wah, latihane lah kuwi kok intangnya rencana pengen duwe nggo nyroke-roke. Latihan. Digulak budal ya. Budal. Pak Sumare skill kuwi loro. Ka apa engko tak tumpakan ngarep. Ngene mang sang ditumpakno motor ning mobil ning ngarep Pak gak tok nguri. Ngarep wis ngarep deh. Niki wau Mbak Yune Yumarni kan cerita ngeten. Anu Mbak Yumarni enten. Mbak Wonge njaluk mangan ning kono ning gone kremes. Ampun nenten rong dina mboten wangsul duka tempuh Mbak. Atik diwinginane niku pasuden. Tak enteni ning omah melang-meling kok ya ora muleh. Terus kula mrene ngene menawi dak teng Cepu Mbak soalnya winginane kula kepanggih tenggene pasar plaza. Nggih ngoten niku mangan dicuwilno pupu karo Pak Sun. Lho jenengan Aku medhun kok mobil. Lha aku tekan Cepu. Yo ngerti mulai. Ora jejak mulai Mbak Yune iki golek. Ayo mulai yo mari mobilnya kan sesek ya. Kowe kok men digocekno Pak Wanto, "Emoh aku ape wis semayan karo wong, aku mau tukang becak ape dijak ning balon." Lho. Ya Allah, nek sampe tukang becak. Ya. Aduh. Ambek ngombe anu teh. Kaya teh ngene Mbak Lina niku apa jenenge? Teh gelas ngoten Teh ya jenenge sing senengane Intan apa? Anu cacing ngombe ngono kuwi. Sesuk tak kok ya. Yo kemang ning gone anu ayam kremes ngombe capcin njaluk mangan ngono. Lah iya ngono sesuk. Soale yo kok wingi ra mulai, Dek. Ning ngarep jruwegen arepe kasir kok ya. Terakhir wingi panggih niku Ndek Ini nika isuk-isuk rene ape nyapu terus jenengan kandhani nek jere ijek resik sesuk ae. Niki wau Dek Ini bengi ra mulih iki mang yo gak mulih, Bu. Ki mang jen Cepu wonge. Oh. Mbak, jan mboten usah kuwatir Yumarni posisi teng Cepu. Ning Cepu ning gone anu Mbak ning gone ayam kremes. Lah nek saiki nek digoleki rono gak pon gremet teh Bu Yumarni dari iku teng pundi ada janjian mek tukang becak. Engko ape ditumpakno becak mending ape janjian ape Pak becak wong balon mending ngene. Wah aku mending. Mau klambi putih kembang-kembang apik ya yen klambi apik. Klambi krok ngono lho. Yo. Klambi kok klambi mungkin jenengan sakniki cerita ning gone bakso kumis. Diparani rono mboten karuan nek teng mriku. Ampun mbah ning ndi. Yumarni iki wong tak walah Mbak udan tak pikir tak enteni kok ora mulih. Kula ndek keng mriko kenggene Yumarni. Isu-isu Intan ngajak mriko kula bergawe konten mang terus rono ngetero sembako niku kalih ngeterke titipan rezeki 200.000 nggih Mbak Yumarni. Sing setunggale niku nggih Mbok Dene sing ewangi masak bendina. Mangga boleh aku Yumarni, Mbak Yumarni. Nggih ngeten. Anu Mbak Yun niki ibu kula damelke oseng pedo. Apa jaluk, Bang? Dereng mateng aku pas rono sing tak jaluk napa? Lah Wong petiti barang ki nembe dibungkusi urung dikukus dang kok Lah aku nek gak enek ning kene ndelik ning kene. Terus ngene anu tapi buke anu Mbak niki wau PWRI paling wangsule nggih jam 1 menawi nek mboten nggih jam 1 langkung. Mboten napa-napa ngono. Bisa mlurut to. Lah tuh kok pun lewat toko dereng. Mbak Lina yo Ya ora apa sing tak pesen wong yo ora tak pesen. Aku gak dipeseni iki, Dek. Tapi yo mau cerita tok. Ibu kula damelke pedo. Lah aku posisi rono mang pedone ijek utuh. dipiyek. Nek gak utuhno anu yo napa jenenge? Tak kon jalukno kowe yo mang yo. Terus aku tek kok jenengan gadah kerupuk menyok apa, Dek? Semper, Sandaria. Mboten gadah kerupuk. Arisan ya. Arisan. Arisan apa? Iki bensin tak ono kok. Masyaallah 10.000 iki nganu Bu. Ceritane tanam modal ben dino. Tanam modal. Halo sayangku. Motor iki go ning ndi? Saling atau di jalan.
Yang ide kuwi. Bayar rata arisan tak ekor. Untuk arisan. Tahu bensin ya terus Iki nyapu ngopi iki monggo. pemirsa. Nek nyuwun ki lucu. Gede-gede. 2000. Enggak tahu deh. Langsung tak gaji ya tak kei 10.000, 2000 tak kei 10.000. Apa nek mati diluwehi niku lho pemirsa. Bude iki nek jen luweh bude wis gowonen pek. Bebasin iki. Bebasin iku Nggih pun nggih pemirsa malah cerita tekan dindi. Tengah-tengah nggih yang terbaik paling kewarat, semua. panjang umur, sehat selalu. Pokoknya doa baik, kembali baik, sing mendoakan baik, dia tak kembali no penjenengan yang baik. Karena doa baik itu pokoknya apa ngangkat derajat awake dhewe kabeh. Tapi pokoknya semua pemirsa sing ngapik di gua, sing elek di sing elek di gua, sing apik di jupo. Ngono sing apik iki ta. Maaf pemirsa, omongane wis briyur dikatakan Betul. Kakan kremes jenengan mesti. Kan ora sitok ora tak kageno. Aku gelan mbek Buyana. Sitok iki tak ndomong loro mbek Buyana. Buyana yo akeh. Jenengan iku berarti nek setiap berarisan, jenengan iki kelompoke sinten mawon sing bisa sesuk gentene nggonku buka kopi aku. 12. Iya, 12 tok kuwi. Digawa sak mobil. Iya. Lah yo Sing jenengan pakai sing nggawa. sing motor Pak Marju karena Pak Wanto mbek polisi numpak sepeda motor. Sing liyane Sing songo kuwi numpak mobil. Aku jejer basun. Terus liya-liyane ning nguri. Kuwi sesuk tanggal 11 kuwi tiba aku ning omahku kene aku mau jajan ning restoran aku tak online manjah. jangan meneh lumbu. Ngono sesuk tak kon nggone dhewe kono ya ngono ya. Jangan meneh, jangan lumbu, oseng pedos, go jagung. nggonku kono Lombok. Teng mriki saged, teng mriki nggih saged. Pokoknya nang ngguri Mbah Sun wis ora usahamu mudhe ora usah. Lha iki kan Mbah Sun, iki mah Mbah Sun. Ini iki mah pengurus iki Mbah Sun carane bar Mbah Sun terus aku neh karo kuwi. Tanggal pinten? Aku tanggal 11. Tanggal 11 esuk iki. Iya. Oh. Carane tanggal 11 Yun. Berarti barengan bare keluarga. Bar belah sapi Baji. Duh, tek bareng kinara, Dek. Tanggal 11. Nggih. Ya tau ndur tanggal 11 enak aku njaluk ben buli sae. Gak ngono. Yun, pokoknya aku anggere ambek uang jedu aku anu. Jenengan minggune. Pokoknya tanggal 11 balik Yun tanggalane. Lah Juni. Iya. Iya. Tanggal 11. Oga. Tanggal 11 kinara anu tanggal 13 kok Deka. Ora. Jenengan sik kinarane 13. Mboten ono ke menung desa. Menung desa. Sekolah jagung lho ya Yun ya. Nggih. Napa nek jenengan ketoke pengen suasana baru ning mang ning gone air mata ya apa dimang cepet bengi. Rasa nang omah. Rasa nang omahe masake sithik-sithik ngono ben anakku ngono lak mangan ngono. Dalam raya pemirsa. Materi dia pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.